apakah yang saya lakukan ini menghajikan ibu saya, mengumrohkan ibu saya dengan menggendong dari Yaman sampai Mekah Madinah itu sudah pas dan pantas sebagai balasanku untuk ibuku? Apa jawabannya seorang kiai? Durung le. Apa sing mbok lakoni kuwi durung sepiro dibandingkan sakitnya ibumu ketika melahirkan kamu. Masuk? Masuk? Mula nek seorang anak murnyun ngapunten ngumrohke ngajekke wong tuane terlalu kecil Bapak Ibu. Orang tua kita memang miskin, orang tua kita memang bodoh, orang tua kita memang deso, tapi orang tua kita hebat Bapak Ibu. Walaupun miskin, tapi iso mensukseskan anaknya semuanya. Anak limo dadi sarjana kabeh. Anak limo dadi sukses kabeh. Di omah-omah ke kabeh, di mulyak ke kabeh. Betul? Tapi anak limo sarjana kok ora iso mulyak ke wong tua. Gen kroso wongi terus dingklok wongi. Betul? Demi anak-anaknya sukses, demi anak-anaknya menjadi anak-anak yang hebat, orang tua kita tidak sedikit pun takut miskin demi anak-anaknya menjadi hebat. Betul? Ana wong tua kanggo anake wedi melarat? Tidak ada Bapak. Wong tua ki nyon ngapunten, aja neh kok murbondo dunya to lele. Aja neh kok murbondo dunya to nduk nyawane bapak simboke kanggo kowe kok. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah atadamafi'in billah salatan wa salaman da'imaini bidawami mulkillah wa ala ali wa sahbih rabbi israhli sadri wa yasin li amri wa hlukatan min lisani yafqahu qawli amma batu. Bapak Ibu ingkang hormati, halo sampun pikantuk sedaya nggih. Tak doku-doku nek kula ro ngetok aku mau mer dilewati tok ngono kuwi. Kenapa-napa nggih? Pun monggo kalih dipun. Lajeng mawon, monggo. Mboten sah kula ate kula nggih. Wong ngeten iki tegel-tegelan kok. Pun kalih ndingkluk mawon. Halo. Ngapuntene Bapak Ibu. Gempil kamar dikan panjenengan sedaya sawetawis sekeca anggenipun sambil lelenggahan kanthi mardu medikan ing penggalih ambo pilih tasih sinambi ngrahapi pasugatan ingkang sampun lumadi nggih Bu nggih. Monggo. Ayo. Pun boten sah pekewah kalau kula. Kula yen nantu sing dingkluk kula mawon. Halo. Monggo. Pun dipun rahapi sak sekecanipun ngeten nggih Bapak Ibu nggih. Nggih, kripik gedhang, kripik telo, sithik edang waton, rata, kesting ringkes sing penting, penting. Ngambali lan ngawali Bapak Ibu, monggo kula lan panjenengan sami ngaturaken raos puji dalasan syukur kita datang Gusti Allah. Dene wonten ing dalu menika kita sedaya saged nuhoni punapa ingkang sampun dados antur undangan saking panjenenganipun Bapak Haji dadi siswa widodo SPDMH dalasan Ibu Hajah Mujiati dalam rangka tasyakuran Bapak Ibu, tasyakuran anggenipun kepareng nindakaken ibadah umroh dipun paringi kaulujengan kelancaran kalih Gusti Allah sehingga kunduripun ngasto predikat umroh ingkang mabrur ingkang mabulul. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Kita ndo syukuripun Pak Dadi ngeten niki ngundang kula njenengan dikon teko kon tengok-tengok kon madang. Nggih, niki termasuk saya niki Pak Dadi niki saya.
Syukur nek saged ngenten iki seminggu pisan, Pak. Maduk to nggih. Nah, nek nganti ana kok ngomong ra maduk berarti ra waras. Halo. Kula nggih maduk, iya. Ngeten nggih, syukur datang Gusti Allah, nggih. Kula awak dhewe tandha syukur kersa tindak pengajian. Ngeten nggih Bapak Ibu nggih? Nggih, alhamdulillah. Sinaosa nyun ngapunten Bapak Ibu, wonten ingkang saya, wonten ingkang kesel, wonten ingkang ngantuk, wonten ingkang sumuk. Nggih napa mboten? Nggih. Sumuk niku nedahke nek awak dhewe kula njenengan waras. Ketok wong waras ki nek mangan ndang entek ngono kuwi. Ayo. Sing ra ndang enteke piye to Mas, wong seneke mur loro. Lah ya roti sak cuwil karo sosis sak driji. Halo. Ngaten nggih. Nggih, nondoke wong sumuk niku waras. Nggih napa mboten? Jenengan masuk angin, jenengan awake gembrebek kademen sing digoleki napane? Sumuk. Nggih napa mboten? Nggih. Lan jenengan teng mriki mboten napa-napa sumuk berarti wah. Berarti sehat. Alhamdulillah. Ilang perkara ngantuk wong awak dhewe niku turu ya wis kulino. Nggih napa mboten? Nah, nggih napa mboten? Nggih, mulo engko nek nganti ana sing ngantuk tak tinggal mulih tenan. Nggih, wonge madhep ngetan kok. Ya ya iso-iso bar mangan snack merem. Nek pokoke kerudunge seragam. Halo. Nggih. Ngaten nggih Bu nggih. Diampet sik ngantuke kanggo pengajian. Nggih napa mboten? Nggih. Kesel ya diampet sik, gringingen ya dislonjorke sikile. Kan ngaten to nggih? Nggih napa mboten? Nah, wonten. Gen apa? Gen ana manfaat. Nang omah ya tengok-tengok, nang omah ya arep ngopo. Nek ora pengajian jenengan iki wong wis sepuh, wis tuwa paring ya semongkonan. Glundang, glundung. Nggih napa mboten? Nggih. Nggih napa mboten? Nggih. Atus jenengan iki arep ngopo meneh? Nonton TV ya wis kulino, wis bendino. Nggih napa mboten? Nggih. Kula niki alhamdulillah awak dhewe niku diduduhke karo Gusti Allah. Halo, mene Pak Haji dadi kalau ana pengajian do mangkat to. Alhamdulillah mangkat. Nggih napa mboten? Nggih. Wis nang kene awak dhewe dimulyakke karo Pak Dadi. Guru kon tengok-tengok toke. Snack engko bar iki jek sop bar kuwi sego bar sego es kok nek temune bejo-bejane engko mulih ya jek dikeki ya ora ketang ya ta biasane kan wonder apa kan ngene kula nritake sing kono-kono nek kene kan durung genah abote Pak Yai nggih nggih. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Kula monggo sareng-sareng sing waras munine banter, ngaten nggih. Kita lafadzkan syukur kita dengan kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Sing banter, sing seru, sing cetro, ngaten nggih. Sing kompak nggih. Sing suarane banter insyaallah rezekine banter. Amin. Sing suarane banter insyaallah rezekine lumintu sumulur. Amin. Kathah tur barokah. Nganti turah-turah. Amin. Syukur mengke saged kados Pak Haji dan saged tindak Mekah lan Madinah. Amin. Allahumma. Amin. Monggo setunggal kalih tiga. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Tidak lupa Bapak Ibu selawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita dereki tindak lampahipun mugi-mugi kita sedaya binaringan syafaatipun dunya ngantos akhirat. Amin Allahumma. Amin. Nggih, monggo nirokke kula sik niki dalam rangka awake dhewe yo gen gendang ketularan kalih Pak Haji Dadi, ngoten nggih. Nggih. Nirokke kula sing banter nggih. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik.
Innal hamda. Innal hamda. Wan ni'mata. Wan ni'mata. Laka wal mulk. Laka wal mulk. La syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda. Wan ni'mata. Laka wal mulk. La syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda. Wan ni'mata. Laka wal mulk. La syarika lak. Muga-muga kabul nggih Bu nggih. Amin. Sing ngrapal ya pokoke suami baik, istri baik. Anak baik, tetangga baik. Semuanya baik, baik. Wong rapal tenan kok. Nggih napa mboten? Lah. Halo. Halo. Kepengin kados Pak Haji dadi kali Ibu? Pengen, yuk siji pertama niat. Niat. Ngapunten Bapak Ibu sing dereng saged mriku monggo sarang-sarang niat nggih. Niat jangan hanya sekedar di dalam hati. Nggih? Niat aja mung ning jero ati. Ning diucapke. Masuk. Mengke kondur saking mriki anak papat glumpukke. Sing anake apa? Sing anake 5 kelompok kabeh. Le bengi iki isoh ra isoh kowe kudu kumpul. Nduk, wengi iki isoh ra isoh kowe kudu moro rene. Simbok arep kondo. Bapak arep niat. Rungokno niate bapak. Rungokno niate simbok. Wis kelompok. Ngene ya, Nduk ya. Aku ki mau bar pengajian. Sing isi kuwi mau delalah Ustaz kondang tur larang. Ya wis, rasido. Halo. Ngene ya, Nduk, bapak karo simbok duwe niat kepengin ibadah umroh utawa ibadah haji. Masuk? Engko anak 5 iki wis do mikir dhewe-dhewe. Ya wis memang wong kene iki ra pacakan umur kok, Pak. Adi kandhanimu bali kok maido terus. Kowe dosa kowe. Halo. Ngaten nggih, Bu nggih. Ngaten nggih, Pak nggih. Sing penting niat sik, niat dilakoni. Niat itu jangan hanya sekedar di dalam hati. Contoh ngeten, misale kula seneng karo cah wedok, misalipun. Misalipun kula seneng karo cah wedok, tapi ayo ora ting jembembleh ngene iki. Ora orang ngene-ngene iki. Ayo. Ha. Ya nek ngene iki ra level. Misale ngapa? Halo. Nggih, jenengan niku asline ayu, Dik. Tapi 30 tahun yang lalu. Nggih. Lah misale kula seneng karo cah wedok. Nek kula seneng karo cah wedok ra gelem kandha umur di batin tok tiwas lara ati. Masuk? Kula kudu dikandhakke. Ai. Sing banter jiro lu. I love you. Masuk. Dadi gen mudeng karepe. Bisa diterima maksud saya? Lah niat nggih kok kados ngaten karo Gusti Allah, Duk Gusti Allah, kula kepareng niat panjenengan izinaken saged ziarah ke Mekah lan Madinah. Bisa diterima? Cetha. Mungkin nek anak jenengan niku waras. Halo.
Seorang anak nyon ngapunten. Wahai anak, dengarkanlah. Kamu tidak akan mampu dan tidak akan bisa membalas kemuliaan kedua orang tuamu. Tok hanya sekedar munggah ke haji wong tuamu. Kok hanya sekedar ngumroh ke wong tuamu. Itu terlalu kecil. Dong ora? Iki dong mudeng ora iki. Halo. Masuk nggih? Terlalu kecil Bapak Ibu. Dulu ada seorang sahabat. Halo. Ada seorang pemuda. Lah nek ngelak ngeten iki ya. Nggih. Kula nek iruh susu ra kuatan kok, Dik. Lah tak mimik sik nggih. Jan kula niku nek aruh susu ngono ki jan ra kuatan, kur pingine nekel lah. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Diyum, Mas. Diyum, Mas, ken kita gede, Mas. Nggih. Kula nek susu seneng kok. Tapi mriki anu nggih. Mriki anu Singapura niku susu niku modele siji kok nggih. Dengko aku bareng ngombe susu siji mlakune miring ngene ta. Lah mur siji ya. Halo. Kula dek wingi kula crita lho nggih, mboten teng mriki tapi kula wisi teng mriku teng Boyolali mriku. Kula kayak isi jingetan ini kan kurang gitu kan ya. Tapi mereka buatan mereka yes. Terus lu kan jaluk nih panitia gue langsung di kali panitia aku langsung dibawa ke sak sapi nih langsung tak sedot gitu. Halo. Halo. Dulu ada seorang pemuda Bapak Ibu. Seorang pemuda yang dianggap gila oleh warga sekitar. Diarani edan piye? Nyon ngapunten. Halo. Dia punya ibu yang sedang sakit. Duwe wong tua ibu sing lagi lara wis lumpuh ora iso ngopo-ngopo. Tetapi pemuda ini kepengin menghajikan ibunya. Halo. Halo. Lajeng nyon ngapunten gandeng ora duwe duit. Pemuda niki tuku sapi utawa pedet. Ana sing ngatakan pedet, ana sing ngatakan gibas. Angger esuk ngaten to Bu, weduse utawa gibase niku dipondong. Dipondong pirsa? Dipikul teng mriki. Digawa ning dhuwur gunung. Tes. Engko angger sore dituntun medhok. Mendina. Sampai berbulan-bulan. Maka para tetangga tuh menganggap pemuda iki cah iki wis gendeng iki. Cah iki wis gendeng, wedhus iso mlaku kok dadak di gunung munggah gunung, engko sore dituntun, aduh, mendina. Ternyata apa Ibu? Pemuda ini kepengen mondong ibunya mutiara surga yang mulia untuk melaksanakan ibadah haji. Perjalanan dari Yaman sampai ke Mekah, ke Madinah digendong mulai dari rukun, wajib sampai sunahnya haji dilaksanakan dengan dipondong ibunya. Kemudian apa? Setelah selesai menjalankan ibadah haji dan umrah, sowan datang seorang kiai. Ngapunten Pak, apakah yang saya lakukan ini menghajikan ibu saya, mengumrohkan ibu saya dengan menggendong dari Yaman sampai Mekah, Madinah itu sudah pas dan pantas sebagai balasanku untuk ibuku. Apa jawabannya seorang kiai? Durung le. Apa sing mbok lakone kuwi durung sepiro dibandingkan sakitnya ibumu ketika melahirkan kamu. Masuk. Masuk. Mula nek seorang anak mur nyun ngapunten ngumrohke ngajekke wong tuane terlalu kecil Bapak Ibu.
Terima kasih. Wah. Iso dadi to iki. Halo. Halo. Ngapunten ya Bapak Ibu. Orang tua kita memang miskin, orang tua kita memang bodoh, orang tua kita memang deso, tapi orang tua kita hebat Bapak Ibu. Walaupun miskin, tapi iso mensukseskan anaknya semuanya. Anak limo dadi sarjana kabeh. Anak limo dadi sukses kabeh. Di omah-omah ke kabeh, di moyak ke kabeh. Betul? Tapi anak limo sarjana kok ora iso mulya ke wong tuwa. Gen krasa wonge terus ndingklok wonge. Betul. Demi anak-anaknya sukses, demi anak-anaknya menjadi anak-anak yang hebat, orang tua kita tidak sedikit pun takut miskin demi anak-anaknya menjadi hebat. Betul. Ana wong tuwa kanggo anake wedi melarat. Tidak ada Bapak Ibu. Aja nekok mur. Kowe dosa kowe. Sliwar sliwer sliwar sliwer. Halo. Wong tuwa ki nyuwun ngapunten, aja neh kok mur bondo dunya to lele. Aja neh kok mur bondo dunya to nduk nyawane bapak simboke kanggo kowe kok. Loro janen. Masuk mboten karo kula? Masuk nggih. Kan iki mengke kula ringkes mawon, soalnya niki nyuwun ngapunten wedale suk-sukan. Nggih. Nggih, saploke kula kondang niki lho laris tenan. Ha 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 nggih, niki. Lah niki mengke nggih dua tempat tok, Dik. Nggih, saploke kula laris niku lho, Dik. Nggih, ta nggih. Nggih. Niki mengke mboten ngangge amplop kok, Dik. Langsung. Ngapunten satu niat. Sudah nggih, Bu nggih? Tolong nanti diniatkan karena Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua usaha. Apa Ibu? Apa Ibu? Apa Bapak? Usaha. Mbah piye carane? Betul. Tidak usah khawatir. Aku ora ndedet, Mas. Aku wis ora duwe penghasilan, Mas. Ingat Bapak Ibu. Gusti Allah kepareng badhe ngersakaken nimbali hambanya untuk bisa ziarah Mekah lan Madinah. Ora kurang mergo ya ora kurang jalaran. Betul. Betul. Sing nyuwun ngapunten Bapak Ibu, karena ibadah haji itu ibadah panggilan. Maka panggilan Allah itu ada tiga. Halo. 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 Siji panggilan salat. Mula usahane awak dhewe niki wong iki ya cerak niki masjid apa musala? Lah wong gedene kaya ngene kok musala. Niki nek nggen kula pun jenenge masjid niki. Nggih, berarti mriki anu niki berarti. Yae lho. Halo. Usahane yo nyelengi yo napa nyuwun ngapunten jenengan sergap tindak masjid dari rumah sampai ke masjid diniatke manasik haji dan umroh. Selagi niat sholat berjamaah di masjid, niatkan manasik. Masuk. Masuk nggih, Bu nggih? Ya Allah, kula tindak masjid perkoron jenengan kula niat ugi kula kaya-kaya tindak haji lan umroh. Masuk. Bapak sholat ibune. Bang era muni ya. Adal bali itu senek lho. Aku sing ngrung etuke bantere kaya ngene kok. Ayo sing ra muni gondongan. Bapak ibune salat. Putrane salat. Bantere. Kowe getak po. Ayo, ora kemayu-kemayu ngono kuwi. Bapake salat, ibune salat, putrane salat, wong sak omah salat. Alhamdulillah.
bapake ora salat. Mboke ya ora salat. Anake ya ora salat. Ning iki wong e mangkat. Wong e nang ngarep musala. Kopluke ireng bapake. Halo. Panggilan yang pertama adalah panggilan hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Nyuwun ngapunten. Rumah jenengan dalam jenengan karo musulan niku nak adoh napa cerak? Lah yo sing cerake ditimbali Gusti Allah, cerake do ra mangkat. Apa meneh sing adoh? Ambok nganti modar bakal tekan kono. Ngapunten kula nek ngomong los. Nek jenengan kepengen kaya Pak. Kepengen kaya Pak Ajindan iki, ayo 5 kali 5 waktu dipanggil oleh Allah, bersegeralah memenuhi panggilan Allah Taala. Nek sing cerak-cerak niki sregep, insyaallah mengkendang ditimbali sing adoh. Dong ora iki? Nah, ngono lho. Diadani sing adane telake nganti jiblok. Dorak moro, lak ya gebangeten to. Ayo. Ayo kanca padha jamaah karesane. Ayo kanca padha salat berjamaah karesane. Angsal ganjaran kata menawi repot dibagi-bagi godone setan aja di wong Singapuran iki karo setan padha apa beda? Baleni pisan kas. Wong Purbayan khususe Singapuran iki karo setan padha apa beda? Oke, kita cari perbedaannya. Oke nggih. Kok nate pirsa setan dereng? Dereng kok ngulatke kula jenengan. Nah, ngoten niku berarti menyinggung perasaan. Halo. Setan niku nek krungu adzan hayya 'alan shalah, Allahu akbar Allahu akbar. Setan mlayu. Pengajianmu balik ya anu isi merem lah ya. Ayo kebangetan tapi Gusti Allah tenan no. Es jan wonge madhep wetan ya. Aja mbok ulake wonge ning kono kae. Halo. Masa nggih Bu nggih? Jadi setan niku nek krungu adzan bus mlayu ngeten. Wong jenenge setan. Nek wong Purbayan kan mboten. Ketika Allahu Akbar Allahu Akbar, wong Purbayan langsung ngadeg jegegit. Langsung wer. Ngetutke setane mah. Kan bolong. Halo. Mboten nggih Bu nggih. Yuk salat berjamaah. Kita niatkan menjalankan perintah Allah. Kita niatkan dari rumah sampai ke masjid untuk manasik haji dan umroh. Bisa diterima Bapak Ibu? Bisa nggih? Selagi kita menabung nyelengi Ibu, nyelengi nggih. Sak mampunya, sak kuatnya. Mengga nek Gusti Allah pun nimbali, maka panggilan yang kedua itu panggilan ibadah haji dan umroh. Sing diceluk Gusti Allah, sing ditimbali Gusti Allah bukan orang yang punya duit saja Bapak Ibu. Apa mbok kira sing nyekel niki ki ndede? Ora. Halo. Tapi kula yakin. Saya yakin. Pasti saya akan ngapa Bapak Ibu bisa ke sana. Nggih, karena ini juga saya jalankan Bapak Ibu. Kula nggih niat.
nggih. Kula nggih. Nyelengi ya ora ketang sithik termasuk oke niku ya tak nggo tombo. Nggih, ya ora ketang ya umur sithik tapi kan ya ya to. Niku. Nggih, masyaallah nggih Bu nggih. Usahane sregep ning masjid salat berjamaah. Ngeten nggih Bu nggih. Ngeten nggih Pak nggih, terutama bapak-bapak monggo. Ngeten, bisa diterima? Bisa nggih. Karena apa Ibu? Yang dipanggil oleh Allah itu bukan orang yang punya duit saja. Nggih. Ana wong iso rono ning kono ya ora ngopo-ngopo nggih kathah Bapak Ibu. Nggih. Malah tangga kula niku pun sepuh nggih sak mene-mene iki lah. Amin. Nggih, sak jenengan niku. Nggih. Pun sepuh. Nggih pun sepuh wis ora dikoyo lah kasarane. Kalau wingi tindak kok. Ada sawah tapi. Ha diaturi kok. Kita sawah desa. Lah iya maksudku ngene. Cekap nggih cekap semanten nggih kula matur Bapak Ibu. Tuwong ayo banget. Maksud lu ngeten lho Dik. Lah iya to. Dia rela mengorbankan harta bendanya untuk bisa ziarah Mekah dan Madinah. Kan ngeten lho Bu. Maksud saya pengorbanannya itu lho. Sawah ra masalah. Gelangmu sing sak pelek kuwi dolen. Ya wes, susah ngel memang ngel kan itu aku ki nganti bingung ngarep ngomong apa ngono bingung. Halo, ngeten nggih Bapak Ibu nggih? Karena bukan orang-orang yang punya duit saja yang bisa ke sana Bapak Ibu. Sering kita jumpai Bapak Ibu. Saya juga seperti Pak Danti. Kadang-kadang dapat kepercayaan di beberapa biro untuk menghantarkan jamaah ke Mekah Madinah. Ada yang sampai sana ndak mau keluar. Hotel tok wae aku sumuk nek ning jowo. Dadi selama ibadah niku mur teng hotel tok. Mboten kersa medal. Masuk. Maka itu panggilane Gusti. Mengke nek Gusti Allah wis ngersake kula njenengan pun timbali ora kurang jalaran ya ora kurang merga. Mula niat sing tenanan yakin. Nek nganti kula njenengan kedisian pati secara fisik secara lahiriah durung tekan kono ning jenengan lak dewa wis wasiat karo anak putru. Anak putu kok putru. Dimulai. Mulai apa jenenge? Efek susune entek iki. Tak joko meneh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yeah. Kula niku anggar susu seneng banget tok. Putih ngeten iki nggih seneng, coklat nggih seneng. Sing penting ampun bar kerokan lho nggih. Gek niki niku kula nekat bar kerokan tak kokop cangkemku pedes lho. Tibake bunyi nang remason. Telung dina ora mari. Ngapa? Ngapa? Halo. Ngeten nggih Bapak Ibu nggih. Nek nganti awak disian pati. Tapi kan tadi kita sudah niat. Niat kita sudah kita lahirkan kepada anak-anak kita. Nganti ketekan pati. Gandeng awak diki wis wasiat. Wis niat neng anak putu. Allah ditutupin neng anak putu. Ada satu kejadian peristiwa Bapak Ibu. Ini pengalaman ketika saya bimbing ibadah. Nggih. Kalau umroh pertama biasanya umroh wajib. Ngeten nggih Pak Dadi nggih. Umroh pertama umroh wajib. Nanti umroh kedua umroh sunah. Sunah niku mbadalke, mbadalke orang tuanya biasanya yang sudah. Ngeten Bu, saya bimbing setelah tawaf rukun selesai. Nggih, mundur di belakang makom. Makom Ibrahim. Kita sholat dua rakaat selesai. Setelah sholat dua rakaat, bener ke neng mutayam pintu Ka'bah antarane Hajar Aswad sampai pintu Ka'bah. Kula pimpin donga. Kula nek teng mriku mimpin donga nggih basa Jawa. Ora basa Arab. Kok ndak diguyu wong kono. Ngono ki kudu strategi. Nek neng Arab nganggone basa Jawa. Nek neng kene gayane basa Arab.
Nek kula tak wale kok. Kok kula nek mimpin donga bianter. Yo Gusti Allah. Wes. Wong kono ya do ra mudeng yo. Tak pimpin bianter kula los nek donga. Mari kula pimpin rampung dek. Kula matur kalih para jamaah. Monggo Bapak Ibu niki dewa pun kula pimpin donga secara umum. Saniki monggo donga piyambak. Ya Mbak, hajat jenengan, penyuwun jenengan, monggo mang atur kek alih Gusti Allah. Tak tinggal tengok-tengok. Dondong ana sing nangis terus macam-macam nika. Pon rampung sampun, sampun. Oke. Saya ajak ke belakang, ngunjuk toya, ya Mbak. Ampun sing dingin nggih, Bu nggih. Mengke ndak ngelu. Alih pun sepuh. Ambil yang biasa. Ngoten. Wah, enten setunggal jamaah kula niku sing kami kakon. Kami kakon pirsa? Kami kakon pirsa? Ngenten niki mboten barbar, Pak. Nangis, Pak. Kami kakon niku mandegrek niku. Mboten rampung-rampung. Koncone pun ajeng tindak sae niki pesih ngeten niki. Akhire kula parani. Ngapunten Pak, menika sampun dipun tenggo kalih rencang. Monggo kita tutukaken ibadah saya. Bilangnya gimana? Sekedap Mas Ustad. Ngapunten. Ngapunten lho nggih. Ampun guyu sik. Iki serius. Monggo Pak pun tenggo rencang. Anu Mas. Mas Ustad sekedap. Dia bilang apa? Pak, saya yang saya badalkan umroh saat ini berada di belakang saya. Padahal sudah meninggal. Kulo tadi melu nangis. Kulo tadi wong kula niku ketoke bagus tapi gembeng. Oh dosa we. Masuk mboten karep kula. Berarti mbadalke haji umroh kanggo wong tua sing wis sedo. Tekan mboten. Kalau sejak awal jenengan pun matur, wis ngomong ning anak putu, insyaallah yakin ditutuke anak putu. Dong? Nah, iki nek ramu balik kabeh rawani lho ngene iki. Mula ya rada larang lho Pak Danti. Iki wis apa-apa mundak ya ora. Beras ya wis munda. Minjak munda. Katok-tok sing iki. Halo. Masuk ya Bapak Ibu nggih? Bisa diterima? Oke. Okay. Yang anu? Mau kan kok susu. Mau dek mau pertama nih, ya sampun gitu terus usaha termasuk tadi nyelengi kemudian usaha sih nyata niki tindak masjid wira gitu nggih ngapunten Bapak. Yang ketiga doa nirokke kula nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rzuqna ziyaratan ilal makkata wal madinata yusran wala usran wa bil afiyata. Allahumma rzuqna ziyaratan ilal makkata wal madinata yusran wala usran wa bil afiyata. Allahumma arzukna ziyaratan ilal makkata wal madinata yusran wala usran wa bil afiyata bi rahmatika ya arhamar rahimin. Dibaca setiap habis salat nek durung iso nganggo basa Jawa penak dong. Nggih. Syukur wungu dalu salat hajat salat tahajud. Kula nggih ben lakoni ngeten.
Kula nggih mboten ngangge basa Arab. Wong kula niku wong Jawa, dadi kula seneng Jawane. Gusti Allah mudeng mboten? Mudeng. Bahasa hamba kepada Allah ki kaya basane bayi ning ibu. Ibu niku basane bayi model piye ngerti no wong bayi gerange mudeng kok. Kok klisak-klisik kliklak iki ra turu-turu berarti njaluk iki. Bar dikek ya terus ngawoh ngono iki. Masuk. Masuk nggih. Duh Gusti Allah, kula kepengin ziarah Mekah Madinah saged nindakaken ibadah haji umroh, haji umroh, haji. Haji umroh, haji umroh, haji umroh, haji umroh, haji umroh. Oh, diwaca sing banter sing cetok keporo anak putu do krungu. Diwaca ora sah akeh-akeh ping 1000. Haji umroh, haji umroh, haji umroh, haji umroh, haji umroh. Anakmu tangi kaget, ya Allah mbokku stres. Ya Allah bapakku stres. Terus engko anak-anak do mikir kepiye supane mboke pake ora stres. Masuk. Wah, ngono kuwi lho karepku. Kulo nggih ben nggih ngoten iku to Bu. Banter haji umroh, haji umroh, haji umroh. Sing tangi bojo kula tangi, ayah kenapa? Ayah pengen haji umroh tapi ayah enggak punya uang. Bojo kula terus nangis ngekep kula. Tadi mboten kula tutoke. Lah bojo kula terus ngekep kula kok. Malah dadi anak nomor loro no. Masuk Bapak Ibu? Masuk ya? Yang keempat, baca sholawat. Sering membaca sholawat dengan kerinduan yang luar biasa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah kita segera bisa bertetangga dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kelima, yang terakhir Bapak Ibu, dibiasakan dikulinak nombuh sapa wae kancamu, tanggamu, sedulurmu, mbuh kuwi arep tindak haji utawa umroh jenengan mangselake silaturahmi. Selagi minta doa titip juga jangan lupa titip salam kangge Kanjeng Nabi. Kemarin beliau Pak Widodo silaturahim ke tempat saya menyatakan mau tindak umroh, saya nyampaikan, "Pak, tolong saya salam kangge Kanjeng Nabi." Beliau kalau ini tenggian kula malih, "Pak Kli pun kula sampaikan salam jenengan kalau Kanjeng Nabi." Ya Allah, besok tanggal 28 Desember saya umroh. Kandhane iki mergo kula titip salam niku. Diaturi kok. Kowe sajak ora percaya masalah lewat. Saestu Ibu, monggo, monggo nek kepengin bareng kula monggo saged. Saya tanggal 28 Desember. Berangkat tahun baru di sana. Nggih. Monggo. Ya, ngeten nggih Bapak Ibu nggih. Semoga bermanfaat. Ada tutur kata saya yang kurang berkenan, mohon maaf. Mungkin nek kurang marem mang nanggap dhewe ngoten nggih. Nggih. Ngeten ngoten mawon. Susune nggih. Kersanipun mboten biring ngoten nggih. Oke. Ayo Mas di syuting rada cerah Mas. Susune gen ketok gede Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, niki sing siji lak ijole snack. Nggih. Pun ngeten mawon Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken. Bilih wonten lepatipun yang aku nusantara bangsami. Ala hadhihi niyah wa niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim.
Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdirana biha min jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyiati wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna bi aghassal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir li wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira wa li jami'il muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'wat wa ya qadhi al-hajat. Allahumma ya rabbana taqabbal hajatana ya Allah. Ya Allah, panjenengan kabulkan hajat-hajat kita sedaya ingkang sami rawuh menika ya Allah. Hajat donya lan hajat akhirat ya Allah. Hajat ingkang dangu dering panjenengan kabulkan ya Allah. Dalu menika berkati silaturahim wonten ing dalu menika ya Allah. Panjenengan kabulkan hajat kita ya Allah. Terutama hajat kita ingkang saged ziarah Mekah lan Madinah ya Allah. Ziarah Mekah lan Madinah ya Allah. Ziarah Mekah lan Madinah ya Allah. Kami bisa hidup bertetangga sesaat dengan kekasihmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rizukna ya Allah. Allahumma rizukna ya Allah. Allahumma rizukna ya Allah ziyaratan ilal Makkah wal Madinah ya Allah. Ziyaratan ilal Makkah wal Madinah ya Allah. Ziyaratan ilal Makkah wal Madinah ya Allah. Yusran wala usran ya Allah. Yusran wala usran ya Allah. Yusran wala usran ya Allah. Wa bil afiyah ya Allah. La haula wala quwata illa billahil adzim. Ya Allah, datang sederek kita, bapak kita, khususipun Bapak Haji dan di Siswa Widodo, telasan Ibu Hajah Mujiyati ya Allah, ingkang sampun nembe kemawon nindakaken ibadah umroh ya Allah. Engkau terima ibadahnya ya Allah. Engkau jadikan ibadah umrohnya umroh yang mabrur ya Allah, umroh yang makbul ya Allah. Engkau jadikan ibadahnya menjadi ibadah yang Engkau ridhoi ya Allah. Engkau jadikan ibadahnya menjadi ibadah yang Engkau ridhoi ya Allah. Wala haula wala quwwata illa billahil azim ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kabulkan hajat-hajat kami semua yang hadir di majlis ini ya Allah, dengan ridhamu ya Allah, dengan Rahman Rahim ya Allah. Wala haula wala quwwata illa billahil azim. Allahumma inna nas'aluka imanan ta'iman, imanan kamilan, wa qalban shadiqan, wa qalban syakiran, wa ilman nafi'an, wa lisanan zakiran, wa rizqan halalan tayyiban, wa si'an mubarakatan. Rabbi rahmatika ya Rahman Rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih Bapak Ibu, saestu wonten kelatu ngatur pangapunten nggih Bapak Ibu nggih. Alafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.